maju. Oh, maju. Aku matur nuwun ya Ki Dalang sapa nyana tuwin Kembang Jaya. Awit wis bantu mbringkas sangkaraning Kadipaten Carangsaka. Sejatine anakku Sirayung Wulan kuwi ora tresna karo Jaka Sulaya. Tresnane karo kowe sapa nyana? Matur ing panuwuning saderengipun kula nyuwun ngapunten. Kula menika mboten tresna kaliyan Kang Putri. Lah terus kula badhe matur. Ora mung omongan apa resarit. Aku wis ngungkapne perasaanku ning kowe wit pertama mang. Ning ora mbok gagas nganti seprene. Rayung Wulan. Moh. Aku moh mandek lara nangis lek ora ditembangke gladek klinding. Ya hene iki. Bodo amat. Karepmu boyak. Kembang Jaya gage Prantasana nuningge. Nuwun ngapunten. Sopo kowe? Aku Kembang Jaya. Aja nangis to. Cup. Tak lapi karo iki klambiku ya. Cup Mas, lek ora dipeluk. Wes tak peluk. Teh anget men. Yang enak teh anget men dipeluk. Nah, wis rampung to nangise. Sampun. Nah, ampun lek wis gek rono. Sampun. Ternyata yang tak sayang, yang tak cintai, ketika aku lagi kesusahan dan menangis dan merintih di kamar merantapi nasib, tapi Dalang soponya tidak gagas babar pisan. Wong boten tresna kok arep apa-apane dipeksa pripun. Nyatane sing bisa merantasi karya anggonku nangis yo si Kembang Jaya. Ning nyatane kepincut atiku karo Kembang Jaya. Ya toh sing tak omong wingi, wong wedok kuwi labil. Barep seneng aku, saiki seneng kowe to. Lah, kula kandhani malih Ki Dalang. Ambao seneng-senengan ning mboten perjuangan niku mboten enten napa-napanipun. Arep mbok perjuangke sempukuat mungkin lek dene duduk jodohmu, kamu bisa apa?
Nyatane sing korban dudu sapa Nyono nanging Kembang Jaya. Rama umpami kula dipun rabekaken kalian Kembang Jaya kados pundi? Ya, pun Rama bakal ngombe dadi lekasmu. Kembang Jaya, rene Kembang Jaya. Rene anakku wis kepincut karo sliramu. Sliramu lak ra kabotan to rabi karo anakku si Rayung Wulan. Boten. Mumpung enten kok. Sing diperjuangke niki kok. Ning sing entuk kula. Lagi bejo-bejan nih kok. Wayangan ning kene entuk jodoh. Lah yo mula saka kuwi jangan menyanyiakan orang yang tidak kamu sayangi. Teh oke men kata-katane ket mang. Sajake kok pengalaman. Sing pengalaman kuwi aku. Anggonku yang-yangan 9 sasi, bakne 9 sasi ana 2 taun. Jajal ngono kuwi sing dadi selingkuhan aku pedekne. Ki kebacut temen wong wedoke. Jan nasu tenan. Nganti saiki dadi rondo anak siji. Kuwi kualat. Aja ngawur. Yo. Ingkang baku Dipati Puspandum Jaya. Bupati ana ing Carangsoka. Ngaturake terima kasih kanggo sliramu sakloron ya Kembang Jaya ya sapa Nyono anggonmu tumandang gawe merantasi gawe saka murkane wong Parang Garuda si Adipati Yudapati karo sapa kuwi mang Jaka Sulaya karo si Yoyo Rumpung kowe mati wis samubarang bener aku ngaturake tarima kasih kanthi sanget tondo tarima kasihku tak wae bebungah rene Parang Garuda kowe wis suwung sliramu Kembang Jaya lan sapa Nyono tak wae panggonan Parang Garuda lan Carangsoka lan besok Babatono Alas kuwi ing besok aku titip jeneng bar babat alas jenekno Kadipaten Pati. Anggonmu saka labuh sing dadi bupati sliramu si Kembang Jaya lan kowe dadi pendereke si sapa Nyono penderek dadi Kembang Jaya iki. Noni nggih. Ya, seksenono lan bibar tak wehke Kadipaten Carangsoka lan Parang Garuda. Anakku si Rayung Wulan arep tak rabekke karo kowe Kembang Jaya. Lan kowe sapa Nyono? Anggonmu dadi penderek Kembang Jaya. Aja mandheg anggonmu ngluri budayaning wayang lan sak piturute. Muga ngrembaka anjayeng bawana. Nuni nggih kasinggihan Sang Adipati ya. Bagus. Aja kendho. Bapakmu dalang becak siana tasih wonten. Ya diboyong. Nuni nggih mangke kula omongane. Ya bagus. Dewi Rayung Wulan nuni nggih karo Kembang Jaya tak rabekake Saksenana Sida Rabi kairingan ladrang temanten. Wes, hati mundur. Terus manggon ngolah budaya ringgit ya sapa Nyono. Nggih Sang Adipati.